kan? Ya, dasar ngomong rapi di keluar kamar. Lah ngopo? Telepon. Nah, saya nangis. Ibu pengen sakit, tak bangun kamar, tak ukrek Pak Ani, karena semua paling banget yang sakit kan. Tak betul puskesmas aku. Yang nolak dokter di sini buka, yang pecah nangis saya dek. Pak dokter beri betul bang. Betul turun nambah, aku nak pengucap, polu betul turun. Wisnu. Juga nak Pak Wisnu. Yang datang sama ya. Itu kesambung aja main delalah sih. Orang anak apa nih? Teko kayak kula paling dik niko, teko njubur kono. Nggih. Heeh. Kok begitu nek kok sawanan meneh. Nah, kok sore nang derek teng kubur. Minyak sembarang kok. Tak bunyi tengok. Mungkin sampai dijewer. Ini idah tengok ya. Duit ya. Ini rasanya kental. Bocahnya 3,5 kilo. Dhuwur gedene semua ini. Kendil iki kepeper. Turun mulai disisa. Nah, ini sisa. Perkiraan tanggal 23 ini orang lahir temambang lahir malah Mantap apa tadi? masa kena kok iki nak kuning padha wae. Mantap iki apaan? Jan kae nak ngene gladok. Pirang-pirang sasi. Pirang tahun setahun apa? Iya sak putih ngono. Iki mak ita herang iso. Niki dia boten Jumat kok. Ambek peraya. Nggih Pak. Sana tentu ya. Pino kalau dek dalu sampai muntah-muntah. Kon muntah-muntah keroki brambang Bu. Ya wis tak keroki brambang. Ya dengermu ngoten. Nggih. Ini masuk angin Bu keroki brambang. Keroki Pak Nek kan untuk brambang. Ngono aku dari sakit menekan bubuk sakit terus sekolah terus masalah kita nangis ini kok nggih tekan kono jare orang dende sakit gak dik mboten lha tekan omah nangis meneh lara terus tak ukrek kalih niku katen bat tak paringi baby oil terus nembe sakit bubuk. Enak Mbak Ines. Gombal dora kare sak. Jangan kamar sekawan Mbak Bongkar sekarang. Ini kan kasurnya asalnya kan tengah ya. Kasur sing niki. Tengah jem niku. Nak kene. Sing iki asale dik kene ngene. Mesti pindah rono. Asam banget nak bali tidur. Lowor Anyar. iki anak tak kenal langsung. Ya kepenak ngene iki mumpung medun jet ngono terus kayak wong adet. Ya anget orang sak wanit nemene nek ngisor kuwat konggon kerana ning anyar. Nanti di ini ya tak iya apa? Karpat di kau rada anget ya. Iki mantuk ki Kalimantan iki ngeretek jadi. Kembung langsung gua. Dek iyo pruntian. Tengok-tengok. Mak kan melayu Bang nganu, Bang. Kaya muni terakhir kaya mek jetut
ngono. Muni ya nyandek Iki. iki. Iki awak sak anu kabeh. Mulai Mulai wong melayu dek terus langsung salto ngene. ya cara kasut ini yang dijejer nang kulon omah iku ah. Nggih. Nek omah kula Loro kan nganu lek kok jembalian. jempalian ana Jembar. kok tumpak gegere pakane omahe terus mluwahi terus mluntik ngono iki. Lek pakane ya Mas, coba nah. Lah urung roh aku. Mas ana ngetik salto kaya semarai sapa aku ngono. Kita wedok ya, Bu. Dadi kon pakane dek terus malah seneng kan, Mas. Lah itu polker ngono awake lho kabeh. Iku ya dek ingi tak kira. Nek ngono mek cedhut ta. Corona iki. Ora ya tekan dioperasi, Mbak. Benakno sing temenanan. Biasane nek dicecet teko telep dik. Lah njel iku. Iso montore kok ora tau metu dikembangan jogan tak ngopo ta. Dek wingi ya medal. Dapat medal terus kangen bingung lek nglebokno dalan ndi, lenten sembarang dene. Nang kamar kali sing jero, kamar kulon jero. Iki bali kan asal teng kamar kulon niku. Ada Pak kulo kesek tadi ana kabar dalan sing ndak apa. Iki ono ade karo nujono, marang Sami Mbak. Atur mata di Ines. Lambine Ines sing cuwilik jaman ndek gawe tak kekeh nopo. Lah iki kok tukul meneh sak plastik gede. aku ngono. Ukur bae aku ngono. Masa tak kira tanu kok nang lambi. Aku gumul nek tahu tidak nela sak pirang setahun wong sing ora sedeng kulo pirang-pirang kok tenan. Aku dak teko gumul. Teko ganti jenis sempak ngene iki. Sepak jalan kulo banget. Bebas. Kita paling bebas. Iku Lumah. Jangan buat kapan Tak tinggal belakang. internet lo dari di WA Bu terus tak telepon. Yang minta minggu buatan gadah pulsa. Ya aku ngono ku mangke esuk mang telepon duduk ndak keneng. Lah aku telepon duduk ndak telepon mama, aku tak ngono. Lah duduk ngumpul pulsa, diseni paketan marai wong nek muka tanake telepon karo HP ku. Lah iki nek WA no karo anake nek anake ora dipaketan ya ora iso aku tak ngono. Nek engkon tuku paketan nek wong loro kabeh iku lek upama paketan saya ketemu wong loro 100.000 lek kadang di paketan saya ketemu iki dolanan sejine lebar aku lek. Malah ora usah diseni paketan nek rapi telepon aku gak ngono mah bunyinya klek. Omong duwe teng desangu ya ndak mbok kurangi perkara paketan aku ya.